Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi tibari may yatawajjahu alaihi hukmu sujud. Kita mulai faslun ini. Faslun fi tibari man. Fi tibari man ing dalem ngitung wong. Yatawajjahu dang dadi kaadepno, dadi kakhitobno, dadi kaperintahno. Alaihi ing atase pan. Fi dibariman ing dalam ngitung wong ya tawajjau kang dadi kaperintahno dadi ka arah ali ngatasi man apa hukum sujudi hukum sujud. Terus niki saking kitab Ithaf itu Saraikun Ihya niki teng bab ulumul Quran. Di antara umul Quran itu kenapa manusia wajib sujud. Terus dari sekian makalah niku wonten makalah niki ini teng Saraikun. Iklam ngerti ya sira. Annahu ing satemene kelakuan wajib apa sujud alal qalbi ing atase ati. Ati yemu kudu sujud tenan ora mung badhok mutok awakmu tok. Nak sujude ati wa ti sujudul qalbi ku sujudun ku sujud. Wa ti sujudul qalbi ku sujudun sujud larof akang ora ana bar iku maujud, ora ana iktidal iku maujud, ora ana bar iku maujud, gak ana selesai iku maujud. Ba'dahu sause sujud. Atimu nabi sujud tenan ora bakal itidal meneh, ora bakal ngangkat meneh. Kita ape sujud terus nganti kiamat, nganti abadal abad, nganti selawat-selawat. Dados sujud atin disifati sujudun laraf abadah. Ittafaqo ketepaan, ngalami sesuatu sing tepaan, Lisahal bin Abdillah At-Tasturi. Niku mursyid terkenal di tokoh tarekat. Kedua Sahal bin Abdillah At-Tasturi rahimahullah fi awwali dukhulihi ing dalem kawitane mlebune Sahal ila hada tariqi maring ikilah tariqah. Annahu ing satemene Sahal iku roa iku ningali sapa Sahal qalbahu ing atine Sahal bin Abdillah qad sajad. Ditingali wis teman-teman sujud apa qalbuhu bisa jidin ing dalem wong-wong sing sujud kabeh. Faroda mongko ngersakno sapa Sahal ayat ala ento takok sapa Sahal syuyukh at-tariq ing dalane utawa masayahi pira-pira ahli thariqah anwaqi'atihi saking kejadiane sujudul qalbi anwaqi'ati sujudul qalbi. Dene ape takok kok ngipi sing sujud atine iku maknane piye? Falam yajid mongko ora ketemu apa Sahal ahad dan wong suci arifu kang ngerti sapa ahad mak ing perkara yaqulu kang ucap sapa Sahal. Ditakokno mursid-mursid zaman niku gak ana sing paham. Faqila lahu inna fi ubadan sak temene ing dalam daerah ubadan syekhon ana syekh muktabaron kang muktabar kang iso dinut maksude kados tarekat tarekat sing kena dinut sing ana ikibare ana nilaine syekhon ing syekh muktabaron kang iso dinut kados napa wonten istilah napa tarekat napa muktabaron Farahala mongko budalan sapa sahul ilahi maring syekh min ajli hadil waqiati krana ikilah kejadian Falamma dakhala moko semangsane manjing sapa Sahal alai ala syekh qala lahu syekh ya syekh ayat judul qalbu ayat judul ana ta sujud apa al qalbu ati faqala lahu syekh mongko dawuh sapa syekh ketika ditanya napa atiku sujud selama ini kan kita sujud fi salat iku kan ala sabati azumin nah, dalam bahasa resmi hadis umirtu an asjuda ala sabati napa azumin siji badho nomor loro napa epek-epek loro berarti pinten 3 dengkul loro 5 telapak loro 7 lan niku di fikih iku fikih jenengan niku urung tau bakat sujud ati atine nduk ndi-ndi sujud sawangane sujud nak metek nganti ngecap tapi atine pikirane kok tesih marep terus alasane napa Gusti ngono iku ora sujud ku demonstrasi niku Kenapa masih begini-begini saja Gusti itu ora sujud napa demonstrasi. Sawangane sopan tapi penggugat Tuhan. Malane sampean tak naikkan kelas dengan belajar apa hati itu sujud. Nek ati wis kadung sujud iku engko terjadi sujud sing ilal abad. Ayat judul qalbu faqala lahu syekh ilal abad. Nek ati kadung sujud napa? Ilal abad. Mesti selawat-selawat. Cara dawuh Said Zabidi sujudun naraf abada. Sujud sing wis ora bakal itidal. Terus kula suwune ngaji niati takorup tenan pengiran. Kula boten main-main kalian itu. Kula mungkin nak perilaku soleh sampean, tapi nak ilmu kula niku tahqiq tenan. Nak perilaku mungkin bener sampean, mungkin tapi itu.
Artinya nak aki-akian sabar ruhin. Kalau tidak banyak mengalami masalah, jadi sabari ke kata nopo. Faqala lahu syekh. Dijawab sujud hati ku ilal abadi maring selawat lawas. Fawajada mongko metuki sapa sahal atas turi syifahu ing obate sahal. Walazima lan nekuni sapa sahal khidmato ing khidmate hadas syekh. Nah niki pun niku cerita. Terus niki dawuh Said Zabidi sing nyarai Ihya. Jadi mujaddid abad 13 niku kesepakatan ulama nggih sing aran kitab Ithaf Said Zabidi. Namanya Muhammad bin Muhammad Az-Zabidi jenenge Al-Husaini, masuk Juriyah Said Husain. Terus abad 7 riyen wonten Said Alim jenenge Faqih Muqaddam. Terus abad 11 wonten Ratiful Haddad Abdul Al-Haddad. Terus abad 13 yen iki Said Zabidi. Terus abad 14 golongane Said Zaini Dahlan. Sing 13 awal golongane Said Zaini Dahlan, golongane sing nyarai Anatul Talibin Said Abi Bakar napa? Sato. Said Abi Bakar Sato niku kalau sanate mutasil banget mergo Sayyid Abi Bakar Sato ini gak ada kakak namanya Umar Sato, gak ada anak namanya Sayyid Abdullah, terus gak ada putra Hamzah Sato yang dimakamno teng daerah kula teng Sidan. Lah Hamzah Sato ini gak ada mantu jenenge Habib Haidar itu putune Sayyid Zaini Dahlan. Terus sanate ulama teng Pantura ya akhirnya teng mriki bareng sekadung. Nah, niku nggih mutasil. Ah cuma kalau nak dicantoli rugen duka kula tampa duka boten ngebot-ngebot iki. Tapi kene iku nampun wayahe nggih. Wayahe kasil mawon. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Wa madaru hadhi tariqah niki komentare Said Zabidi. Wa madaru hadhi tariqati utawi kang dadi punjeran ikilah tariqah niku ngono tenan. Iku ala hadhi sajdati ing atase ikilah sujud pisan kok ora kudu ping 7 ping 3. Atimu tau sujud pisan kok. Iku nak nganti ditampa apa idza salat nalikane hasil apa hadhi sajdah lil insani kedhe manusa faqat kamulat mongko teman-teman sempurna apa ma'rifatuhu ma'rifate wong wa ismatuhu lan kejagane wong. Falam yakun mongko ora ana iku li setani kedue setan alih ing atase man apa sabila apa dalan. Kue atimu tahu sujud pisan kok ditampa apa diitung. Iku ora bakal setan nguasani kowe. Lan sujud iku ndadekno kowe sempurna isma. Iki mau sujud ati. Wa isamalan den arani ku hada iki fi hakil wali ing dalam hakil wali diarani khifdan. Diarani mahfud, mesti wong sing kejaga. Adaban krana tata krama malam biya serta pira-pira nabi liyata hakku supaya dhewean supaya tahqiq sapa para anbiya bismil ismati kelawan kasebut maksum. Berhubung para wali ora bakal maksum ning status wali disebut mahfud. Jadi biasanya ulama bedakno nggih nek ora salah nabi disebut maksum, nek ora salah wali disebut mahfud. Mulane wa isamma hadza fi haqqil wali hifdzan adaban ma'al anbiya liyata hakku bismil ismah. Maksudnya nek nabi niku maksum, nek wali napa mahfud. Fa'ilam yasjud. Mongko lamun ora sujud apa alqalbu abdi. Senajan to anggota tubuhku sujud tapi nek atimu ora sujud. Fale sama kok ora ana sapa wali, ora ana iku bi mahfuzin. Iku berstatus mahfuz. Wa hadhi utawi iki ku mas'alah dadi koton kang rumit kang detail. Dadi kau detail to rumit. Mulane anggere barang cuwilik wong Arab darani dakik, koyo tepung sing tepung bahasa Arab napa? Dakik, wong Arab nak darani barang cilik jenenge napa? Dakik, mulane tepung bahasa Arab napa? Dakik. Masalah sing jlimet disebut napa dakik kok napa? Dakik kok. Mulane koyo jam jenenge saat. Tapi detik sing paling cilik bahasa Arab napa? Dakik kok. Dadi angger sing cilik-cilik bahasa Arab dakik kok misale menit sampai detik cilik iki. Detik, lha bahasa Arab napa? Dakik kok. Ya kula tukang gaduk-gadukno tapi gadukno ilmu. Mubalek enak gadukno apa ya kok gaduk. Kula sing pun ngalim nek ngrungokno mubalek wong kok pintere ngono. Apa ya gaduk? Oh iso. Yo pakpo tapi kok gaduk kabeh wong kok pintere. Bojo kula sering protes, kula sering delok TV. Ya kadang TV napa mawon. Lah ora ono balik kula sering kejina nang ngalim kok sering ngrungokno. Aku tak gumuni. Oh kok digadukno ya kok. Tapi ra dalil dalilan, wis pokoke gaduk ana ra dalil dalilan.
Bahadi utawi iki ku masalah bagi koton kang rumit. Kang detail, alzimatun kang gedhe. Fitori iki ing dalam masalah iki toriko. Matak sulu ora hasil apa iki lah hadil masalah idali afrodin kecuali ke pira-pira individu ya izu kang longko apa wujude hadil afrod. Wa hum ta alladina iku alladina wong akeh hum kang teladina iku ala bayinatin ing atase bukti sing jelas banget. Mir rabbihim saking pangerane ladina. Wal bayinatu ta bayina iku tujallihi ku nyemencorongno apa bayinah ing wong. Watlu nang dampingi utawa macakno tilkal bayinata ing mengkono-kono bayina apa syahidun apa bukti minal abdi sanging kawula la wa syahid iku sujudul qalbi iku sujude ati nggih wa syahid iku sujudul qalbi iku sujude ati faida tamat mongko nalikane kumpul apa al bayinatu bayina wa syahidulan syahid. Nak wis ana bayina, ana saksi, ana syahid, usima mengko den jaga alqal buati. Wa khfidha lan den reksa apa ati kama qarnahu. Kaya barang sing tak tetepno. Wala hadal maqam lan ing atase ikilah maqamin tarikil qaumi sanging dalane kaum asbabun di pira-pira sebab. Haro kang bingung fiha ing dalem asbab sapa alqaumu kaum. Mislu Abi Yazid Al-Bustami sepadane Abu Yazid Al-Bustami. Wa kana amru wa qadarum maktu. Abu Yazid sing kodane ngono wae nek ditakoki urusan iki ya bingung. Saking bingunge nak jawab ora jelas. Mulane kula ora jelas iku ana sanate. Kula niku termasuk ulama sing mboten ate jelas. Tapi ora jelase sangka mikir. Ora jelas itu kan loro. Ana ora jelas saking ngawure, ana ora jelas saking ilmune. Oke. Hina suila nalikane den takoki sapa Abu Yazid, ayak sil arifu, ana ta iso maksiat sapa al arifu wong sing makrifat. Fa'ajaba mengko jawab sapa Abu Yazid bil adabi lan tontor kromo walam yakul lan ora ngendika sapa Yazid na'am ya ora muni na'am walala lan ya ora muni la. Dadi Abu Yazid nak takoki masalah kok ketoke ruwit ya muni na'am ya ora muni la. Ya ora. Mulane sampean ora iso sanggepe niru Abu Yazid Al-Bustami. Takoki hukume piye? Muni na'am ya ora muni la. Ya ora. Tapi saking dhuwure makom akan kontak. Jadi bingung itu ya oleh. Mergo lima rifatihi. Krana ngertine Abu Yazid. Jadi walam yakul na'am walala maksudnya ya ora muni na'am ya ora muni la. Jadi lam yakul na'am walala maksudnya wala yakulu la. Lima rifatihi krana makrifati Abu Yazid bima kelan perkara sama kang ing dalem kono-kono panggonan. Wallahu a'lam. Terus niki kula wacana nggih beberapa makalah saking ulama. Terus kula jenengan kedah syukur piye wae kita secara fisik diparingi sujud. Jadi wau sujud standar fikih niku kan keyakinan itu yang mriki nak sujud kudu pitung anggota apa sunatmu? Sunat ta wajib? Wajib. Oh, biaya ekstrem kudu. Dadi bathuk terus kudu bukaan ta oleh tutupan apa? Buka oleh. Buka. Wajib buka. Lho wah, iya sih. Wah, parah. Berarti misalnya wong kaji-kaji ning musim salju sing nganggo kaos tangan enggak tak. Wah, parah deh. Di barbaro parah. Satu tangan loro. Nak dengkul kudu bukaan. Terus samaan kudu bukaan. Saya kau kan kaki isap dulu. Salah kenapa tangan ada? Gak tangan buat cabut tuh orang ya. Masa? Masa kudu bukaan nih? Buatan jadi kemis orang bagaimana? Tidak wajib tapi anggota itu. Tenang. Yakin? Nah, jadi sujud itu menurut mazhab Syafi'i itu banyak yang mengatakan harus anggota 7 karena berdasar riwayat tumirtu anad juda ala sabati azumin al-jabhah wal yadan warubatan wal qadamah. Jadi tapi sebagian ulama mengatakan itu tidak wajib. Biasanya ulama itu kalau cerita fikih ya. Kalau niku mantan wong alim fikih, tapi masa niki ra pensiun mawon cara ngendikan fikih.
Ulama fikih itu biasanya kalau khilaf, niku polanya itu satu. Satu ngikuti dzahirul hadis tadi. Memang kita diperintahkan sujud dengan 7 anggota itu. Nomor 2 biasanya kalau Nabi itu ngendikan sorry, itu ditafsirkan alal akmal. Memang ideal sempurnanya begitu. Alal akmal itu ya standar ideal, standar akmal. Banyak juga ulama yang mengatakan yang penting itu baduk. Jadi misalnya sujud tidak cilik-cilik, yang radio ongkrong-ongkrong macam itu, nak cara sebagian ulama bisa. Nah biasanya mengatakan satu bandingan ini ku murtad, hukum murtad. Saya ini Mustafa tak beda, enggak terus rubah pendapatnya. Agar aku sing ngerubah tetap bisa rubah. Maksudnya kalah pinter ngakali, pinter aku terus ngakali ilmu Mustafa. Saya ini Mustafa tak beda. Dia ini sujud yang berholo. Syaratnya jadi murtad ngenteni 7 anggota apa badu etok nemplek ngisor. Mboten dijawab. Badu etok lah iya. Artinya untuk menjadi murtad kan tidak sulit kan? Ora kudu anggota 7. Kenapa untuk menjadi mukmin lebih sulit? Lah biasanya ulama udah dipendapat itu. Paham? Lah nek dibandingno ngono kan untuk menjadi mukmin sujud wis pokoke aduh, kaya untuk menjadi murtad. Paham? Jadi biasanya ulama itu nak debat ngono. Kula niteni, kula sering maca kitab kan dadi niteni. Malah nak dalane golek dhuwit ra niteni kula mergo ora rapati iso. Misalnya ngeten, iki rungokno iki guyon fikih riyen, mergo ilmu niki ilmu berat. Nah, Bu Yazid bingung ngono aku. Malah aku ibu-ibu melok napa bingung. Nah aku gak paham malah tawangane nyaingi sinten? Abu Yazid. Jadi saya melok bingung wae dadi macem. Dia dadi melok bingung. Iki rungono kan. Kula niki apal saking hadis ya. Wau kan nggih persis lafate hadis ngoten niku. Saniki teks hadis yang lain. Idza walagha fi ina ya ahadikum al-qalbu falyaghsilhu sapa marrat. Nak Adam ning gone teks hadis itu Adam didilati asu. Walagha dilat itu ya dilat, nganggo ilat. Nak Adam didilati asu iku bakso ping 7. Terus Imam Syafi'i berpikir, jenenge dilat itu kena. Jadi kena buntute ya dibasuh ping 7, kena awake ya dibasuh ping 7. Terus ora kudu adah kan. Jadi misalnya Ruhin kok mlaku-mlaku dengkule kena asu ya basuh ping 7. Keramike Ruhin, omem keramik kan. Ya ora keramike, contone apa? Kusen-kusene lah. Nyontono melarat wae, nyontono keramik lebih keramik. Nyontono misalnya mobilnya Ruhin didilati ae ora ana mobile. Angel ngadepi melarat wae. Tunggale kancaku melarat lemu. Jadi dokternya Anda banyak kolesterol. Oleh kemangan sate ke apa? Nah itu misalnya Ruhin kusen-kusene didilati asu utawa dile. Dile sing gawe apa piring Jepang itu misalnya di apa? Dilati asu. So kena. Cari Imam Syafi'i kena sikile cek lugute iku udah wajib basuh ping pira. Nah Imam Malik boten cara berpikir Imam Malik dilat yo dilat. Jadi nak didilat wadah itu basuh ping 7. Misalnya piring didilat asu. Iku pancen ape mbok mangan yo diubah ping 7 wong piring. Tapi nak trimo keramik wong keramik kae. Jadi Imam Malik nyaratno untuk basuh ping 7 yo wadah yo dilat. Cara aku Imam Malik yo ono bener e. Oke to. Misale lho iki gak jarak kan, tapi jelbok nanti kan. Misale Ruhin dia anak perawan lagi. Kedemek Mustafa. Tak pikir apa sih dipisoi. Tapi nak dilatih. Lho boten wong dilatih demek kok dipadakno. Boten tersinggung dilatih wis demek. Dilatih. Aku mangan, piringe senyum sewu, piring sipakku lho, dicekel Ruhin. Aku jek kolu. Tapi napa didilat Ruhin? Ora kudu atuh, tak dilat niku. Wah, sebenarnya Imam, mulane wong Maliki aku fanatik mek Imam Malik. Imam Syafi'i karepe piye? Wong demek kok dipadakno. Dilat, dilat ora kudu asu. Mbok piringku didilat Ruhin yo tak ubah ping 7. Aku yakin malah tak gendhi piring, saya yakin. Lha boten iki ngaji ilmiah tenan. Kowe kalau sifat dilatane kan Mas. Masuk kaya akrab, kalau enggak. Bujum kalau kan.
Mboten. Dilat. Jadi kan yo wajar nak barang dilatan iku wong ra kolu. Apa meneh iku asu. La teke nabi idza walago fi ina yahatikum al kalbu fal yasilhu. Sapa? Imam Malik yo ora fakhassal huslah bil wudu. Imam Malik akhire sing wajibna basuh sak pemarot yo nak. Dilat. Nah sekedar kesentuh ndak. Imam Malik yo, kita mazhab Syafi'i ndak semuanya. Lihat biasanya khilaf fikih gitu. Kalau maknane hadis sing sitok terlalu tekstual, sing sitok luas, is polane ngono. Cara sampean ya, sampeyan ngalim kados kula niku niteni ngono, anggere khilaf yo. Amlane terus ditemukan ilmu usul napa? Fikih. Ilmu usul fikih itu tebak-tebakan, lan diarani ijtihad. Iki ruwono iki. Ndak saya ini penting, ben sampean gak kaget. Ulama ku padha khilaf yo hadise padha. Lho mergo mesti ana ranah ijtihad. Ijtihad itu disebut ana jamek ana maneh. Misalnya contoh gampang, kalau di murid Rukin ke Mustafa itu kusuk lugu, tapi kadang kita goblok jadi lugu. Rukin tidak keriting, banyak tidak akeh, pikirannya akeh misalnya. Bodoh santri kulo, santri andalan, santri loro santri. Ya andalan ke rame-rame gitu, ya kan jarang. Misalnya terus Rukin itu ngerti, Gus Bae itu ana tamu jika idahar, ana tamu jam 09.00 bengi misalnya. Aku ngomong ini Mbak Rukin, Hin. Mbak Mustafa itu kok ana tongseng. Ya ana tamu tak go hormat. Sekarang tuku ning jejeran mriku lala tongseng itu tutup. Anane iku misale apa nak dali, Pak? Celele. Sing Mustafa lugu, ora ana tongseng ya ora sido. Gobloke ra karuan. Wong nyebute tongseng ora ana tongseng ya ora sido. Rugen otok take. Ora mau maksudnya Gus Bae butuh ana jadi hormat tamu. Nak rantuk blas malah duka. Butuhe kok ana alat go hormat tamu. Nak ana tongseng ya lele lah. Rodok cerdas, tapi spekulasi. Logotan iki rodok cerdas tapi, nah kebenarannya podo-podo mungkin. Mungkin aku itu lebih bener Rukin karena memang butuhku format. Tapi ya mungkin bener Mustafa karena tekstual. Lah semua teks hadis yang uniku, paham? Semua teks hadis, lemane disebut ana usul. Mulane ana wong kok sithik-sithik muni sunah Rasul, tambah goblok. Perkarane saiki ngene, nek persis sunah Rasul jogeman ke sudah kowe beras, wong jelas Nabi ittaqun nar walau bisik kitamrotin hadise. Kowe nolak neraka senajan to tak sigare kurma, ora ana kata beras ning kene. Kita kepen sunah Rasul sudah kowe beras, kudu kurma. Nabi nak ngekei hadiah wes Al-Qarni sing diwasiat tau coba. Nah misalnya Rukin ndak elek tak kei coba. Jadi aku ora tau ngekei Ham Rukin perkarane Nabi nak sedekah coba. Tapi ulama sepakat misalnya Nabi wajibno zakat ning tamer ning inam, terus ulama genti. Tamrin bikutin kabeh langsung digenti. Tamer artinya kul, makanan pokok. Akhirnya ulama nyontokno tamer langsung beras. Paham ya? Paham ya? Lah usul fikih bagian bidange ngoten niku. Paham ya maksudnya? Jadi nak mau kula ngongkon tuku tongseng ya sing tak sebut pancen tongseng, tapi pada akhirnya ndak ngikal. Ya nak normal keadaannya gak masalah, delalah tongseng ono kan gak masalah sesuai teks. Tapi nak tongseng ora ono. Paham ya? Iku atu gale ngeten tiyang Syiah nak sujud beto watu. Mergo pancen hadis wonten. Sajadah Rasulullah ala hajar. Nabi nak sujud iku watu. Fa idza qoma hamalah. Nak ngadeg digo. Ngono nak ape sujud ditakok men. Mergo riyen Mekah ku panas gak ono antabe. Dadi Nabi nak sujud beto watu. Disai. Mungkin apa disujud ditakok. Watu sak keramik konten. Mungkin apa di ngadeg di saiman. Mergo gak kebayang langsung sujud dhuwur-dhuwur teng tanah sing begitu panas. Nah, sahabat yang rada modern nggawa sapu tangan. Tapi ada disai. Kok tidak. Mergo nek dibaro kok tak panas wong salate suwi-suwi. Sono sing niru ya kudu ngono nak salat. Lho nggih tenan iki. Paham ya Mas? Lho iku paling angel ijtihad ngono. Dadi gak mungkin wong ra ijtihad itu mboten mungkin. Perkarane ijtihad itu mau mulane rezeki ijtihad ya tamirul khotok mungkin salah, tapi salah digajar. Perkarane mirip-mirip. Napa? Mirip. Nah, saiki misalnya Nabi ngendikan, "Cung, kowe nek pengen berbau swarga, nek ketemu cahayatemu tafsirai."
Tapi ulama manane usap ku sakake. Bu usapi tok ora mbok ipo. Walah nyinggung wong to. Ojo rene to. Bocah wis seneng nyongkone dikek dhuwit go tuku es krim. Jebule mau diusap. Sirahe. Mergo dawuhe Nabi. Usap sirah wong sarap lho. Mas teng usap iku. Welah. Jadi ada pakai 100.000 rasa mbok usap timbang mbok usap. Maknane ngono kok ora iso. Wong jelas bagian teh kok ana wa kafilul yatim kahate ini fil jannah. Aku sing mbek ngrumat, kafil sing ngrumat. Ngrumat itu nganggo ngusap nang nggo dhuwit. Wes jawab ora usah isin. Ngrumat itu nganggo ngusap nang nggo dhuwit. Ngusap ku ngrumat ta ora? Ya tapi nek wis kadung ngekeki dhuwit, sempurnane mbek ngusap kan sempurna. Kasih sayang fisik kono, kasih sayang finansial. Kemudian gue rapi tak apa. Wah, nah itu mungkin gue ini banter. Tambah sempurna. Ya kan ya? Perlu sebenarnya. Nah, mulanya ditemukan ilmu usul. Oke, ilmu usul itu menganalisis teks hadis. Wong saiki ku karepe sithik-sithik kudu persis. Sunnah persis ora. Kok ana wong wayah ngomong sing ana Rasul senengane wayah. Nak persis Nabi wayah ngenteni bojo pertama mati. Kabeh tarikh sepakat Nabi wayah sausé Khadijah, Sayyidah Khadijah kabundut. Dikira nak kepen persis Nabi sunah Rasul wayah tunggu matinya. Rawani kan? Mereka mengabaikan faktor itu kan. Ora pokoke wayahe sunat terus ngenteni jare persis. Lah nang ngono ya ora persis. Mane ora usah sok-sok muni persis biasa. Sementing ora maksiat. Ora kula nang Islam sementing ora maksiat. Keruwetan, urip muni persis sunah Rasul keruwetan. Karena kita tidak pernah tahu ilmunya. Imam Syafi'i saya ini baca kitab Ar-Risalah, khatam berkali-kali. Iki cek kalah menawi khatam maca kitab Ar-Risalah 400 kali. Suatu saat beliau ditegur sama muridnya, jangan-jangan Anda salah baca, misal-misal. Fawwah, saya ini baca 400 kali, jadi saya tidak mungkin salah apa, kutip. Abdurrahman bin Mahdi itu baca 500 kali. Kulo mun khatam sekitar 5 kali. Terus, ini mau untuk zaman akhir sudah tidak tertandingi. Itu kan kitab Imam Syafi'i paling populer jenenge Ar-Risalah. Jadi itu satu kitab untuk menganalisis teks Quran dan hadis. Di situ ada perdebatan kecil tapi rasional semuanya itu memaknai Quran dan hadis. Terus niku masyhur kitab Imam Syafi'i paling masyhur kitab nopo Ar-Risalah. Kula rasane mukasafah fil ilmi, roh rasane toyul waqti nggih maca kitab Ar-Risalah. Saya dulu pertama baca itu 2 bulan khatam. Padahal satu hari konsisten 2 halaman, 2 bulan khatam. Baca kedua itu sekitar 3 hari khatam, 4 hari khatam. Tapi saya pernah ajaib pas Ramadan, pas nuzulul Quran, pas tanggal 27. Ini pas nuzulul Quran. Kalau baca pagi saya itu tidak tahu apa saat itu saya sholat zuhur tidak, tapi kita sholat. Saya baca pagi itu saya tidak tahu. Pokoknya asar itu khatam. Benar-benar saya tidak tahu, artinya tidak tahu. Yang alami apa-apa. Enggak. Mana pulau itu buatan pegatan pun saya. Pernah suatu saat istri saya itu marah-marah sampai ngomong sama bapak, gue roh bujine Gus Bak sing paling disayang. Iku lho masih di kantor kula kitab. Karena saya itu sering lali bayar listrik, lali tuku gula macam-macam. Iya itu beberapa kesalahan saya sebagai suami. Tapi kesalahan itu terbayar dulu. Bojoku bangga di bojo wong alim. Nek wong alim kan nak salah-salah bojo dia bangga. Nek orang alim salah kritik Jadi kula nu baru kae ngalim niku bojo maklumi iku ya gampang, mbok salah kaya apa iku. Kan nak eling-eling prestasi saya kan. Wah, piye wong alim. Tapi nak bojone rugen kecewa. Tapi maco. Ya mungkin ini, makanya sing maco-maco dinilai lebih coba dipertahankan. Sing bangsa-bangsa kelebihan harus napa? Dipertahankan. Dan nek cara ganteng ra suka kudu maco. Wong wedok seneng. Enggak, utawa ganteng kadung ora kan. Maco kan iso dilatih, njupui pasir ra maco dhewe. Paham gitu, terus niki kula aturaken. Terus wong muni persis nabi ku ra iso. Jelas teke nabi ittaqun nar walau bisikki tamrat.
Ana hadis rada ora tamro, malam lecete repot meneh. Ya mak saron nisa, tasaddaqna wala tahqirun najaratun tijaratiha walau firtana satin. Wong wedok-wedok, kowe aja nyepelekno sedekah senajan to barang sepele. Sepele contone koyo sampil wedhus. Jadi kira iso sedekah to. Ngekeki tangga muk sikil pitik. Perkarane saiki sampil wedhus. Oh, ayo edan kabeh nek ana wong Jawa ora iso sedekah, nak mayoran muk kelare nyembelih pitik. Sing dicontohno Nabi sampil wedhus. Paham? Jadi nak sidik-sidik ada mulai teks Rasul, saya buktikan sekian teks. Apalah hadis ada aku. Nah itu makanya dimaknani secara usul fikih. Firsana satin adat orang Arab mayoritas wedhus. Maka Nabi nyontono wedhus. Maka kata wedhus tidak menjadi catatan hukum. Wedhus yo apik, sapi yo apik, pitik yo apik. Sing ora apik iku asu. Lah iku. Wes dadi jelas aturane. Paham ya? Lha ngono kok ora iso. Paham deh. Paham iki. Dadi mau sing pas tak kongkon balik mau. Tak kongkon tuku tong semo pinter rugi tapi pinter Mustofa. Pinter rugi nek kakon iki. Pinter rugi nek. Ya tapi soleh Mustofa. Mergo ora wani sepiku. Lah goblok sing ngene iki ya entuk ganjar. Wong kan dawe Nabi kan manis tahada fa asoba falahu ajron wa in akhta falahu ajrun wahid. Istihad itu nak tepak ganjarane loro, nak ora tepak ganjaran. Mergo goblok Mustofa goblok sangka saking sopane moh nglawan teke kiyaine. Mulane goblok tapi yo terpelajar. Tapi yo goblok. Lah iku jeneng ganjaran. Itu jenenge ilmu usul napa? Fikih. Makanya di ilmu. Paham itu? Terus niki penting kula aturaken. Mun sakniki balik teng iki. Sujud. Wau nggih kula balik wau. Nabi kan dawuh umir tu an asjuda ala sakpati azumin. Cara mayoritas Syafi'iyah darani iku nganti dadi syarat sah. Tapi sebagian Syafi'iyah darani iku ora kudu dadi syarat. Sing pokok iku napa watul jabah. Enggak kok napa? Tapi nak kepengen sempurna ya sujude Mustofa berarti 7 anggota. Mbok syaratnya ngapal ora ngapal ora ora. Nah, tapi sing paling apik, paling pokok di luar iku sujude ati. Mun iki kula latih senajan kula guyon ati kula sujud terus temen. Jadi sujude ati ngaten kula kasih beberapa contoh perilaku ulama. Kula yo diutang iki masalah, diutang tapi ra akeh. Utang ora nganti 10 juta, cara tak sahur saiki iso. Wiling-wilingan aku manusa. Kula misale yo diutang iki masalah, yo duwe syahwat, yo duwe keinginan, duwe beberapa kesalahan-kesalahan sebagai basari. Tapi kula niku izin mbek pangeran. Misal ape donga supaya ndak punya masalah izin. Isine iku wong dhe masalah iku pantes wong manusa. Wong manusa dadi objek hukum aturane pangeran. Jadi di masalah yo pantes. Sapa wae pantes. Dadi ape donga iku izin. Sebagai bentuk sujudku ning pangeran. Mun Gusti pun kersane. Nah, ketika orang dengan sujud begini itu seperti yang didhawuhna Syaikhul Qadir masyhur teng manaqib, la taqtarjal bana'ma wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah istalabtaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkarita. Fasallim lil kul fasallim al kul fasallim seperti la taqtarjal bana'ma wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah istalabtaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkarita. Kowe ora usah milih kepengin tok nikmat. Ya ora usah kepengin tok tolak balak. Mergo nikmat iku wis mesti tok kowe. Senajan kowe njaluk sik ora njaluk wis tok kowe. Zaman kowe salat duha wis di dhuwit ora? Wis duwe. Cina ora tau duha duwe akeh. Nggih, Bos. Zaman rong kowe duwe donga mahabbah ya harus di bojo, ya payu rapi. Artinya sedurunge kowe njaluk nikmat ya wis ana. Tapi wong Islam kan donga Gus ihdinas siratal mustaqim bentuk hidayah. Zaman Umar untuk hidayah donga seidina to. Tak dek wong kafir-kafir untuk hidayah itu sedurunge donga ora usah. Gak usah kan. Tapi nak pengiran kersane. Ya untuk. Lah nek donga syarat untuk hidayah berarti wong kafir bakal untuk hidayah. Lah ora carane donga.
Lah iku makome Sayyidul Qadir makom sujud. Wabal wa halatun tiga balak gawan urip. Ya wis. Fasalin lillah fil kulli yaf'alu ma yasha. Ben pangeran mencen sing duwe. Barno ae pangeran sing duwe. Sehingga ketika orang dengar sujud kalau dia begini donga itu izin. Donga kok intervensi Tuhan. Namanya donga dipandang sebagai intervensi. Nah, sujud sing ngene iki mbok wonge pas lungguh, mbok pas bubukan, mbok pas mlaku-mlaku iku sujude ati ora bakal itidal nganti kiamat. Sujudun naraf abada. Sujud sing ora bakal itidal. Kalau sujude Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pas iku posisi ya lungguh, dicancang mbek Namrud. Dicancang diopo. Saking gedene geni. Buareng guweni banget gedene. Sing tukang nguncalo lho, ben ora iso. 3 meter, 7 meter wis ra kuat. Aku bingung, bareng gede nganggar nguncalo Ibrahim mau ceblok ning pinggire. Perkarane namarat. Ora berkali-kali dijajal ngono. Saking gedene geni. Akhirnya setan tasawwara bisurati sayyikin min suyuhi kono pokoke setan mendo wong tuwa elek terus marahi manjane. Jadi pelontar granat iku kunane kuno penemune napa setan. Bae diwari ge manjane ketepil. Diwari ge ketepil raksasa. Jadi penemune ketepil iku apa? Setan. Mana ana kiai ra seneng ketepil jare iku penemune setan yo ono to kono. Lah royaltine wis sapa ya. Walhasil akhirnya nganggo manjanik. Nganggo napa? Manjanik bahasa Arab ketepil iku manjanik gede, diuncal. Diuncal Ibrahim tok tengah. Bareng wis kobong masyhur malaikat Mikail teko, malaikat sinten teko, termasuk ketuane malaikat Jibril teko. Malaikat Jibril teko itu menawarkan bantuan ini. Ya Ibrahim, kamu butuh apa sama saya? Nanti saya bantu. Jawab Ibrahim dengan tegas, amma ilaika fala, kalau sama kamu saya tidak butuh apa-apa. Ibrahim, Jibril itu pinter, ketua malaikat orang pinter biyo. Pinter. Orang maksudku ora butuh be aku, butuh be Allah, tak sampaino. Jare Jibril. Jare Ibrahim, kalau Allah ora perlu kuwe wis berso. Jadi salah. Jibril di depan Nabi Ibrahim salah. Dua kata itu masyhur. Kabeh ulama sepakat mutawatir. Amma ilaika salah. Nah, enggak maksudnya saya sampaikan ke Tuhan. Untuk Nabi Jibril rakyat terusan biar tahu malah marah cara menikah malah marah. Untung enggak semua riwayat ada yang bilang biar tahu bahaya sampai kono. Jibril sing masalah kan. Mau enggak maksud saya tak sampaikan ke Tuhan. Tapi Jibril rarana terusane lho biar apa? Nanti meningono kan masalah kan. Usaha Ibrahim apa hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Masyhur hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Ya Allah wis pirsa apa aku jalu. Lane darani Khalilur Rahman, orang sangat dekat dengan Rahman. Khalil maknane kanca, jamake Khalil ku akhillah. Ibrahim saking parake pangeran apa ngekeki gelar Khalilur Rahman. Khalil ku maknane kanca akrab. Khalil dijamakno akhil. Saking parake pangeran disebut Khalil. Ya wis. Lane terus ning dunia sufi ana nageman niku napa? Qad kafani ilmu rabbi ansu ali terus fasu ali sebut ini qad kafani ilmu rabbi min suali terus ketika aku donga fasu ali wa biali syahidun li biftikori nah aku jaluk pangeran iku mau guling-gilingan nah aku butuh pangeran jadi nah aku donga jaluk pangeran mau guling-gilingan nah aku butuh pangeran syahidun li biftikori lha iku sujud ati. Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Mulane dari ithaf secara ihya ini. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Hanya butuh satu sujud. Tapi sujudul qalbi sing larof abada. Jadi niku makom. Ya harus dilatih sampean enggak usah terus-terus sasa niku mboten makom. Kulo di makom-makomno. Pisan tok mawon mboten sak kudu pisan tok. Kulo nggih nate. Kulo niki kulo buka kartu karena ini urusan ilmu. Saya ketika anak kulo pertama badhe lahir itu ora diduwe, melarat tenan kulo teng perantauan jenenge omah kontrak. Saya sebagai manusia nggih pendonga supaya muyasar semuanya gampang. Tapi agar jaluk pengiran wisin. Mau urusan kelahiran kok jaluk pengiran. Pitik wedhus nglairno tamu bidan yo do lahir. Mosok ora tak anggap tontonan.
Artinya kalau kowe ora rasane dadi wong alim mari, tak warai, paham? Manjen isin tenan lho Gusti. Wedhus nglahirno tanpa bidan yo lahir, sapi nglahirno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora. Kan sikil sik ora. Kan luwe angel cara medis. Dadi atrape kok aku itimat mbek bidan isin. Tapi orang undang bidan kok nentang kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula diurip. Dalam keadaan bingung kan kalau sholat hajat kula ini. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kalau doa ya Allah, saya beri rezeki selalu minta Engkau walau fi adzalil umur wa aisariyah. Meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun hatta fi adzalil umur wa aisariyah, meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi misalnya kalau pas mangan, lalah seretan. Hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang seretan. Melaku-melaku gak kepengen tabrakan, ditabrak uang. Kita akhirnya kalau ngusul tenang. Betapa pentingnya sujud. Lah, iya karena budu, iya karena tak ini ku orang bakat mustajab. Lah itu terus aku rosir ini. Pas saat sholat itu saya rosir ini. Iya, ajaran ini Fatihah kan. Iya karena budu. Wa iya kan saya. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalahnya kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan? Lho kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sakjane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh pangeran. Kowe ora usah bakat. Mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah, Allah kuat. Jalur itu berarti kue ngakoni ke butuh, Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ana status ubudiyah, ana status uluhiyah. Ke jalur kan berarti kue azal, kue ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kue butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kue jalur dengan arti ngancam pangeran bil mustajab kan kau yang ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan, kau yo dikabulkan. Nah ini kan mudah. Mosok ngono ora iso. Jadi malah ning ati jare apian, jan ngene kok gak. Lah itu ora sujudul qalbi, ora balik. Nggih, niku mboten napa? Sujudul qalbi. Sujud ati ora ngene iku. Iya kana budu, wa iya kana stam. Ya pokoknya kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo iku wilayah Tuhan. Wong wilayah pangeran kowe kok melok. Wong kowe nak mbajak cawe kowe dek kita rapi gelem. Weh, bariku ke kodok kancam. Mbok itu gelem ora urusane dekne ora urusanku. Karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Anda. Tapi paling gak seneng wong wedok kan bukti ketok lanang. Kira-kira ora seneng sejenis kan lumayan ana status. Lendak kalau kowe misalnya dadi wong tuane kan tetap seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cah wedok berarti normal. Engko normal meneh lha senengi ayu berarti normal. Kan ada dua normal wis. Nah tapi misalnya kelainan kan sudah senengi sak jenis, atau seneng cah elek, trakom, macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar, pasti perilaku benar itu punya poin. Tanpa ngenteni disebaca dia, paham? Tanpa ngenteni. Saya tak contoh, no. Misalnya Ruhin ngamar cah wedok, ngamar rondo ayu, urung dijawab iyo, paling nggak wong kancane mendingin. Ruhin rawa pinter, tetap ada status dasar, paham ya? Ana rodo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Rukin roh? Rukin wis jawab, gelem gak tak rabi. Kancane ngelem apa? Rohan kan iki wis jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Mustafa rum jawab, kabeh rum jawab. Wah, kedisian Rukin. Artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi Rukin lah ya, tapi yang mbok mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kuwabeh di langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti dia ini sebenarnya ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u. Lu wong wis bener ora iso diancam. Malaikat tetap meriang ngadepi manusa sing wis donga meriang. Apalagi malaikat sering dinyak pangeran, takwane dianggap wajar, biasa-biasa saja, tambah meriang. Nggih kula kutipkan hadis sahih. Innalillahi ta'ala malaikatan sayyafin. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan.
kon delok di majlis zikri. Majlis zikri kasusnya tadi majlis halal wal haram, pokoknya yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, begini tak hadis rata-rata ulama menafsirkan majlis zikri itu majlisul halal wal haram. Tapi orang wiridan nih, maksud aku ini kira wiridan, buang bulan. Terus setelah itu Allah tanya, wa alamu bi. Hei para malaikatku, ngomong kowe apa? Ngaji kowe, belajar halal haram jenengan. Lah iya terus karepe piye? Ya jenenge ngaji kepen tok pas swarga. Terus wa hal ra'auha. Apa mereka melihat swarga? Ya ndak, mesti mau iman mau ora tau roh. Modal iman mau. Umpama roh piye kok tambah nemen gitu. Terus lah mereka jatuh apa? Kepengen boten dun rokok, apa ora rokok boten. Umpama roh tambah wedi gitu, tambah mlayu gitu. Ora roh men wedi ngoten. Mereka jaluk sapa nyembah jenengan. Lah aku ya boten. Muga roh tambah nemen oleh maca tasbih. Pengira dawuh, nek kowe malaikatku wajar nyembah aku, panjenengan arepku. Wedi aku ya wajar yen kira aku. Malaikat meriang bodoh dibeli. Takwane gak kepajar. Jadi menghadiri soleh ternyata takwa kita ini luar biasa. Barokah roh nih. Barokah apa? Mulane kira usah muka sapa, engko marah gak luar biasa. Biasa model goblok ngene wae, pokoke sing paham ya. Lho kita ke hadis lah, wahal auha ditanya apa tahu. Hebatnya nak tidak. Kowe seneng ndi saiki? Musa apa ora usah. Paham ya, terus niki kula suwun kula wis seneng dina anak donga ben mustajab, ngomong sing pun bosen-bosen larat ya kepengin mustajab lah. Jenenge kesel yo oleh paham ya. Sing ra payu-payu rabi Joko-joko sing ngaji mriki kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marahi pangeran nemen-nemen sak bocahe disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe dok yo dong ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to. Ono santri seneng ninge wayu putrane ki gedhe. Mesti ro candalemu ni nauzubillah kan. Candalem wis seneng yo repot. Kalau ono wong dokter wayu terus yang seneng wong nganggur, dokter lah sifat-sifat ya Allah jangan dapat itu. Nah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan, dan Allah pasti melindungi dia. Egois. Gusti, kok juga orang mustajab. Sampai ketemu pengiran sama. Aku ngurungokno dogane Dek. Dekne berkali-kali istiadat ora untuk kuwe. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nek kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Dadi kula suwun mbok piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud wa tarif niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane jang-jang alim niku. Kok terus kula mboten guyon wae isin nek pengiran. Kula niku sampean ngandel kena ra kena. Kula anggar turun kadang gitu ben merengut gitu pengen napa wae kukur-kukur napa anggere ya Allah kok kaya aku gak kuat teng kerajaane jenengan ra kuat dadi kawulane jenengan kula anggar kadang go jamu bojo mbok kecewa mbek tangga kecewa mbek santri kadang nggih kepen ngeluh tapi anggere eling Gusti niku ayo kersane jenengan terjadi ini kok kula ngeluh sawane kok ora rido mbek aturane jenengan akhire guyu lah kadang guyu keliru diamu bojo diamu kok malah tertinggal dia mau cilik kok guyu. Wah repot lah terang terus piye. Iya angel kan dadi wong usul ya. Mulane bener kuwi ora usah usul. Penak sowe urip wis. To ngamuk-ngamuk, to merengut-merengut, to guyu-guyu, penak pokoke wong awam ku penak. Terus ngono awak ya maklum, mergo Rahman Rahim mau dadi maklum ya ae. Wong kowe ngene iki yo gaweane pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak ceritani kula niku gadah kitab jenenge Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alime ngoten karena pengagum kitab Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Akhirnya beliau mengutip kitab Khilyatul Auliya sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haramain.
Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Hilyatul Auliya. Menjelma dari kitab Ihya yang melegenda. Saya alhamdulillah punya dua-duanya, kitab induknya Ihya itu satu. Itu diantara yang diceritakan, niki tiru tenan nggih. Nah niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asfihani, Shahihul Hilyatul Auliya itu. Kita muridnya Imam Jabir, sahabat kan ada yang terkenal gini Jabir bin Abdullah. Itu dia murid terkenal jadi Muhammad bin Munkadir, itu namanya Muhammad bin Munkadir, masyhur. Muhammad bin Munkadir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf. Biasanya kitab I'anah itu sering mengutip makalahnya Muhammad bin Munkadir. Itu nak ana wong fasik mati, wong fasik sek mati teko. Mbok mati ne oplosan lah yo teko. Sekaruan mati mergo ngombe oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih gini, sama terang cara fikih ini yo. Rungokno tenan iki. Nah ono mati ngombe oplosan, kowe Mustafa kira-kira dadi kiai nyolati ora? Islam lho, Mas. Nyolati kok. Nyolati kowe. Nyolati. Nak bunuh diri. Nyolati kowe. Pinter, bodoh pinter ya. Kali-kali bodoh pinter. Tapi keliru separuh, paham nggih, keliru separuh. Nah dawuhe Nabi ngeten nggih. Niku rungokno tenan, kena mbok tiru, wajib mbok tiru, ini hukum. Kalau konsensusnya ulama ahli sunnah wal jamaah, termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah, Malikiyah, seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di Desa Meranggen, kok kiai ini Mustafa, anak neng kene nyontok rugen, atau kiai cerai Ridho ya mas. Nyorang nyontok rugen repot, kene daerah kiai, nyontok rugen itu mesti. Udah protes ya? Protes ya? Jadi misalnya gini ya. Nah, di daerah kula niku penak ana kiai ana ulama. Biasane bagian nyolati ku kiai. Ulama ku ngenteni ana masalah angel lagi diundang. Jadi ulama malah kok wong nganggur ning daerah kula penak. Ya aku yo. Kan sido kiri ki ngoten kula iku meneng sido kiri. Mas-mas sing kiai-kiai induk nak tahlilan kok guri. Ya kok guri nak ana wong mati. Ya jejer kula bareng. Jadi mriku wonten tukang imam tahlil, nggih tukang napa-napa. Jadi kiai teko aja guri. Dadi penak ora entuk jantara kangelan. Bare mulai. Kok penak Mas? Ya modelnya ngeten iki penak. Jadi ora kok kiai hidup terus kangelan ono mati dekne ono tahlil. Ora melo-melo. Penak cocok. Nah, mriki mboten nggih, sing paling hidup ya paling kesel ya. Ya tapi paling bahagia aja kok. Ojo eling kesel tok. Nah, itu kalau dalam hadis suatu saat ini rungono tenan iki. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah, Nah, Nabi itu kan mukasyafah ya. Beliau bilang, alaihi dainun, apa dia punya utang? Naam ya Rasulullah dinaron, ya dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nate kula hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram, berarti pinten? 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300.000 berarti sekitar berapa? Pinten? Karena sanggup baik 600, 900 mungkin 1.800.000 sih. Sanggup baik sekitar pinten? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 mungkin berapa? Benar? Nah, 2 dinar berarti 24 ya, 2,4 berarti sarufen diutang 2 juta 400 kan angel loh. Sangannya urus dan urus. Walhasil Nabi itu balik kanan, kundur, nggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik kerja nyolati, asal nggak dilarang Tuhan. Bareng pada Nabi kundur, kota ada seorang sahabat, ya Rasulullah, Huma alaiya 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum. Tapi kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Sehingga ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya ora bener-bener niku. Itu sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati supaya jadi jera bahwa ini masalah. Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, guling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai matinya masjid jumlah yang sholat sama, gampang.
Berarti keliru separuh toh jawabanmu. Paham ya? Ini ku teks kalau sama nggak percaya cari di sarah Muslim ketika Nabi Dawud sallu ala sahibikum apa sallu ala sahibikum. Jadi kalau kalian malah kan tidak fair kan? Misalnya kalau semuanya wajib datang fardu kifayah, masa wong sing mati oplosan, sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bungok-bungok juga sama, karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya enak pas yang mati sujud oleh ini saya doati pas yang mati ngoten niku saya mun mati itu macam-macam kan aku lagi bola-balik digugat tiang-tiang kutho Bapak adat itu gimana masa orang bajingan mati saya tuh jenenge mati saya iso mati ya saya begal wis mati saya dhewe ora iso dadi ada saja alasannya lu malah cari takut alasannya disebut orang siap lah ada yang imamin lah yang desa kulon kadang ya ono guru-guru SD yang PNS biasanya kritis Gus ada tangklet oh jenengan nyaksa saya apa saya is mati dia mau akal lah iya mati resona akal sampai masuk wong nang alim keliru ono alasan keliru piye tenang jadi keliru ono apa tenang kalau baleni malih terus nak tiang mati misalnya bunuh diri yang paling fatal itu bunuh diri oplosan itu sebaiknya yang dianggap tokoh atau yang dianggap soleh di daerah itu udah usah nyolati tapi orang awamnya nyolati guling-gilingan nak mati apik mbek elek gitu tapi kudu ono sing nyolati piye setiap jenazah muslim itu berhak mendapat lain nabi ku terus sampeyan coba bayangno piye wae bagi korban yang mangkel tenan orang yang gara-gara dibodoni multi level dibodoni mitra bisnis melarat untuk pitung turunan tenan. Saya ada yang tanya, Gus, kenapa Nabi sama orang utang kok sesini situ? Bagi korban itu yang mangkel tenan, wong utang dikemplang terus jadi melarati anak turun ya mangkel tenan. Iya betul. Sehingga Nabi juga mikir kondisinya sing jadi korban diutangi gak bayar. Hanya dengan Nabi tidak nyolati kan berarti simpati sing diutangi. Tapi piye wae jenazah iki muslim berhak untuk salat, lah ya dibagi solu ala sohibi. Separuh. Lho nak soal adat nenggone pondok-pondok kan ngoten nggih. Nak kula jarang lampahi. Biasanya kan nggih nak niki wonten hak adami menawi cilik nggih brokno nggih nak menawi amrot diperunggu semuni nggih ora sing utangi. Buka-buka buat tergol. Iku ora sing duwe. Cara duwe 10 juta digowo. Diparani kapan-kapan tetep dari sapa. Dadi ora ono gunane istibrok niku ora ono gunane. Tapi ya lakoni gue iling-ilingan, gue kegiatan sing rutin. Tapi gak ono gunane. Lah kula nate jam kula nek kiai tenan. Kula jajal ibrok ya nate, istibrok ya nate, jajal ora ya nate. Ketika jajal ora ya langsung medun ya ditangkleti. Gus, kok dereng istibrok napa? Niku utang-utang. Ah sing mending nggih ra sing duwe dhuwit, ora ono gunane. Wis mikir piye nggih Gus. Ngrame tok nggih. Saniki jok era kula niku ora rapati wajib istighfar. Ngerti ngawiti kula tetep dadi tren. Penake terkenal ngalim kan niku. Dadi rontok wani aneh-aneh tetep dadi tren. Kula anggere jenazah wong masalah biasane terkenal nang akal wis kula nak kan nglepas keluargane ben jalono sepuro aja jaman teng donya nakal iki kula biasane. Pone ngene pon mati iki jenengan cek gedeng wong mati. Sampeyan kok cek gedeng ben nabok iki susul mati ya mending. Dari apa? Gusto aja sih. Saksi sih. Mangkel wong mati kok nyepura ora gelem. Namanya cek gedang susul. Mikir, waduh kok nyusul nyepura wae Gus. Mangkel tidak apik cek angel lho. Saya nek pencet gedang pengen apa hen? Sul. Angel ngatur. Paham ya, jadi kalau suwon niki ngaji tenan ya, terus niki kitab Ithaf niku mujaddid tahun 1300. Ya termasuk tiang sak mangke. Niki sare ikhya, terus wa madaru hadi thariqah ala hadis sadailing-eling. Wa madaru hadi thariqah ala hadis
Sesdah. Jadi toreko Naksabandiyah, cek Qadariyah, cek Sadiliyah, cek Tijaniyah, Satoriyah, kabeh iku pokoke kancine kasih lu tahu atine sujud terus ora tahu iktidal ila yaumil qiyamah. Jadi carane ya legowo. Ya wae kados Muhammad bin Munkadir. Nek ana fasik disolati alasane ngeten. Inni astahi minallah. Ayya'lama qalbi annahu ajaza an afi khalqi. Aku mau izin mbek pangeran. Nak nganti Allah ku pirsa atiku ngukumi kaya-kaya Allah ora iso nyepuro mung sing dosane gedhe. Aku izin sama pangeran. Wong nangis kabeh gara-gara jawabe Muhammad bin wong fasik ngono kok jenengan salati, jenengan wong sae. Jawabe Muhammad bin Qadir, aku ora krono fasik iku. Aku izin mbek pangeran. Nak nganti Allah pirsa aku, darani Allah gak mampu nyepuro wong sing dosane. Walhasil ala qaul Muhammad bin Munkadir wa ambek Allah Subhanahu kowe wani ngarepe pangeran Gusti jenengan ra iso lho nyepuro dosane gedhe engko mari dadi presiden yang buruk pangeran apa mbok gurui ngono mbok kaya ana Jokowi ini jangan diampuni nanti jadi presiden hukum yang buruk wani iki mensomasi tolonglah Gusti hukum yang tegas ya memang. Lalu Muhammad bin Qadir, ketika dia nyolati wong fasik, ternyata atine sujud tenan Gusti kula niku isin ati jenengan pirsa kula ngukumi sepurane jenengan ora mampu nyepuro tiang-tiang sing fasik. Artinya yang membawa dia nyolati itu mergo isin mbek pangeran. Sami kados kula niku anggere susah. Kula ge menungso kan, kecewa mbek kados kula kadang mbek Mustofa kecewa, mbek Rukin kecewa kadang. Tapi anggere kecewa, lho Rukin aneh ini ayo gaweane pangeran. Sing kritiknya sapa kapan. Dan kan aku kecewa baru kan. Kecewa mbek desainnya pangeran. Jadi seno tenan sampeyan. Tapi ra kecewa yo mangkel tenan. Wong angger tak kurangan baturi turun terus sirahe dikemuli. Zaman kula cek kontrak teng kota gedhe ben ujung buta kowe ora boten terus mun boten terus baturi aku ya. Ngoten teko rokokan barokokan kemulan sirahe turu. Mau terus mangkel loh, lihat batu. Tapi yang gereling, Gusti Masya Allah, Gusti makhluk jenengan. Uang masalah akeh ngono ya kok saged. Akhire kula maca Quran wa rahmati wasi'at kullas. Pun Gusti ini. Iku jenenge sujudul qalbi napa? Sujudul qalbi. Mane eling-eling dadi ati sing sujud terus, sujude wong macam-macam. Nak sujude Muhammad bin Munkadir ketika nyolati wong fasik. Wae dekne ora krana fasik iku. Krana kula niku izin Gusti nak nganti jenengan pirsa, kula ndarani nak sepurane jenengan niku ora iso menembus tiang-tiang sing fasik. Iku sirine kena apa Rasulullah ketika Abdullah bin Ubay bin Salul terkenal munafik binasil Quran diundang salat tetap rawuh napa? Salat. Yo soal akhirnya pangeran nglarang urusane pangeran tapi Nabi tetap karena bagi Nabi mungkin saja di sepuro. Nabi kan tetap rawal. Itu sirine kenapa Nabi tetap kerso rawal. Bagi Nabi, nah ini melane kalau ijazai si kiai biasa jadi kiai. Nak juga ngomong fasik mati, kalau nyolati. Nak kue keberatan mergo mantel kelakuannya macam-macam. Itu niate kulo niku izin ambek pangeran. Kalau izin ke wong izin. Tapi nak anut syariat, nak ngerasa tokoh sentral ya ora usah teko. Tapi sapa sing GR dadi tokoh sentral. Mereka niku aku GR. Mergo ukurane dipakai iku jika tokoh sebaiknya tidak datang. Tapi mosok wong ngape menamakan diri. Dan ada kejadian teng daerah kula sekitar 15 kilo dari saya. Ada seorang ya cara lahirnya riyen nggih tiyang apik, tapi matine bunuh diri. Gara-gara bojone kakan pola. Wah, itu tak bisa namanya nyolati. Lucu malah walian. Semua nyolati wong alim-alim sing roh hukume ana. Akhire sing salat wong alim tok. Wong limo wong alim kabeh. Malah bejo dene akhire. Gara-gara sing liya krungu-krungu nang bunuh diri ku. Ra oleh. Mudine rawani, ustaz rawani. Semua wong alim. Kan cetok kan jiran kok wong limo alim kabeh. Bariku sing wong alim betul. Tapi sing alim yo kuwatir nek sing salat akeh akhire mun boten usah dinaro. Malah jadi repot. Tapi saya pastikan, kalau percaya tentang niku, sampean kalau nggak percaya baca di teks hadis Babuman Alihidden itu.
Itu wafi sabiman ahiden kullu murtakibi kabirotin. Itu sebaiknya yunasof di separuh. Mereka Nabi sempat ngendikan sallu ala sohibikum nopo sallu ala sohibikum. Ya contoh kowe sing nyolati ya ora usah Nabi kundur. Memang itu bagus. Menurut saya kan tidak fair ya, misalnya Rasulullah atau wali atau ulama, wong sing mati oplosan, sing nyolati padha aki imam masjid yang mati pas sujud. Sesuatu kan mendingin, ternyata sama saja. Paham ya? Kan tidak ada jera, tidak ada terapi kan tidak ada. Nah, mereka ada TV, podo. Apa akeh wong soleh? Ya bener lah, wong soleh mereka malah. Tapi sholat mereka rapati seru, mereka nak teko terus sholat mulai seru. Daerah kula seru. Ya semua tokoh mati seru tenan. Kon sing imam yo ketok, ruwaki gelombang kedua, ketiga. Mula riyen bapak kapundhut itu nganti mangkel wis sing imam ora berber. Wah dhewe piye disarekno kapan amen. Bareng ape diumuno salat keberapa MC-ne ta mumpun basake jenazah. Semua sing ndongakno malah rupet nih. Ora berber. Ngomong kok kesuwen nopo. Ya memang kita itu akan mengalami banyak masalah. Misalnya, di satu sisi jenazah kudu cepat nang sarean, dari Nabi nak apik benang tok nang apike. Tapi di sisi yang lain kadang sing salat itu bergelombang. Kadang gelombang itu krana salah tiyang, maksudnya tekane sak kubri dinteni terus agak berber. Ya cara kula wis pokoke misale rukin mati, ya misale mati sampai itu ya sambal wis jero. Kemen. Nah dekne wong apik ya ben antuk apa ya? Swarga. Nak boten larat wis senang bar. Dewe Nabi kan Nabi nang ngendikan kan seni. Asri'u bil janazah. Janazah iku cepet no. Fa intaku hasanatan fa khairun tuqaddimu. Nah, namanya dekne apik ben cepet tok kene mata. Wa intaku wa radalik wa intaku syarron fa syarrun tad'unahu an riqabikum. Maksudnya nak wong elek lha opo ngelek suwe-suwe kok. Mbok rumah nang buak nang wes. Jadi Nabi ngendikan dua kemungkinan, nak apik ben nang swarga, nak elek lha opo mbok rumah. Wes. Jadi cek apik cek elek iku pokoke ya cepet kabeh kan. Cuma nak sing apik ben cepet. Nah ning swarga ning enak lha kok. Nak sing elek lha opo mbok rumah. Jam piro ben pitu? Paham ya, jadi eling-eling makalah kula sing terakhir wa madaru hadhi thariqah ala hadhi sajdah idza hasalatil insan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu falam yakun lisyaitani alaihi sabi wa yusamma hadza fi haqqil wali khifdan adaban malam ya lihat tahaqqaqu bismil isma. Jadi wong kudu tahu ngakoni hadhi sajdah nggih namung sak sujudan iki tapi niku nak kasil tenan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Ghafur ya Syakur wa sholli ala sayyidina Muhammad. Wa sholli ala qalilika Ibrahim wa nasika Musa Sofika Isa Manasat wa khairatan fika nabiyika wa rasulika. Wa sholli ala anbiyaika wa rusulika asma'in. Allahumma ya Allah. Adimna wa aqimna ya Allah bi syuhudika wa syuhudi na'malika ya Allah. Wa syahadati annaka dzul ala'i wal qudusi wal minan. Hatta namshiya fi hadhihi dar syahidina laka ya Allah kita tabi alaika wa na'maika ya Allah. Namshi fi nurin minka wa sibghatin minka ya Allah hatta anna ya Allah wa nardo anka. Lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa lakal hamdu ya Allah hatta tarda. Lakal hamdu ya Allah. Kama yang bagi jalal wa sika azim sultani. La nuksitana an alayka anta ma ta'lam. Allahumma ya wa akhina ya Allah ma'a muhibbina wa jama'atina fika wa laka ya Allah. Wa inna ya wa la zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Allahumma rizqna ya wa sibghatal iman wa sibghatal ihsan. Wasibghatan ya Allah tasbahu qulubana hatta ya Allah tardoan wa hatta nashhadaka wa hatta nuqima fi umurika ya Allah wa nantahi an nawajika ya Allah ilahan anta qayyumus samawati wal ardi wa anta fatiruma ya Allah
fatirna fi ta'ati wa ya muhawwil al-ahwal hawil ahwalana ila ahsanil hal wa ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik Allahumma ya wa zayyina bi zinatit taqwa ya Allah warzuqna al-afafa wal ghina ya Allah warzuqna al-afafa wal ghina warzuqna al-afafa wa na'udzu bika minal kufri ya Allah ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Allahumma arzuqna dawamal isti'anati bika fi kulli umuri kulliha hatta fi asjaliha wa aisariha ya Allah fanakuna laka 'abdan fi kulli halatina wa sakaratina wa sakanatina wa harakatina ya Allah ya haqqu ya mubin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma